wangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya nduk. Timen buta yang ram baka masih nangling cahya niraka cakup linambaran jiwa tama ndriya sumarah mring pisan impenku.
senadyan karepe nenggen campursari, nenggen dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Ya. Para lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan syukur menawi memple berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk. Siti kalian Sri Dwi Astuti Mas Elias niki Mas Pak Margono mboten kantor kaya sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden do dikalungi. Ya. Muga-muga dalange ora dikalungi celurit ae. Monggo Pak. Ya kreatifnya luar biasa. Aduh. Niku duwe asli niku. Masalah ketok keng mriki kok 5.000 lho, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya, des. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munasirah nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Nggih, enten parian kagem Pak Margono. Napa, Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni, ngono kuwi. Malah Piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat, umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Lek Piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu Pak Dalang. Pancen Piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Ayo. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makin kental terus dinggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri Niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek Piyayi Putri mbuh ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi.
Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho, Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan wayake ganti terus. Piyai kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduan blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga saksampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosiwi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mau no putra-putrine sing SMP, ngesuk lek wis gedhe, wis tuntas, wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan sik SMP, engko SMA, kuliah S1, S2, wah ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Terus Blenduk ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lair. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sido Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko to. Monggo Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah ya akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo, Yai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Yai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya, enggak. Bengi iki live streaming YouTube Kuntadi Channel. Ya, lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati, Mas Yoyok CS saking Dungombo. Ya. Monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ayo kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ayo. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo. Mandeg ning sulingan. Ayo. Ora kok ya. Monggo. Ngalor ngidul
neno tepung gelang mongke neno saibo bunga rasaku yen mulih bakal matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ayo, monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Monggo. Mbak Tuti, Mbak Wanda, jumeneng Mbak. Pak Margono wis ngenteni Mbak Ijen aturan mriki Mbak Ijen matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, Pak kula briefing ya, Pak. Nggih kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngeten. Wah iya. Ngono, Pak. Ayo. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih.
Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah Pak, pangestune Pak. Bingung apa ora iki mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Enggak, mau emang melewati sawah-sawah Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Berarti etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih. Nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer Bapak. Bingung ta kowe? Munyer-munyer Mboten, kuwi. sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau. Nggih dereng to Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak, kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono. Lah nggih to Pak, leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to Pak, ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene salah. Maaf to Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti ta tembang rewel? Ora ngerti ta? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki kowe sik nang pucuk pelem kowe. Sepil. Ngamang terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah Pak, niki wau perjalanan no gremis to Pak. Ah. Terus teng niki wau kula mandeg to Jawa, deres Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampean ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, terima Kudu kasih. bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi entuk wahyu kamulyan nganti kaya sampean kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng nang omah sampean saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih Jos. Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi Wah, sonku ya jebol-jebol lho. Ayo. Jembleng, Mas. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Heeh. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. yen memajang menganggo janur kuning Biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngoten. Ngono. Lah kowe mesti Terus kendel. ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enek mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono Sing bagus-bagus dhewe. sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, heeh. Ning awake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, malah tikudang delik kok mana. Ah, iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk.
Nduk, Niken. Dalam. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Lah Pak? nek suwir-suwire ngono ya lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, Bapak? karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya Pak ya. Oh, glamor Apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek neng wayang Gitu. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten Pak. nyamane ngono. Nggih, kula lek malah damel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tuti? Lek ora tak pengingi udele dikek dop ae kowe ayo. Ben iso lap-lap Tuti teko ngono ayo. Wis matur nuwun Nduk, lek ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD, SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Yo coba kaya apa. Terus e. Oh. Sip. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ah iya. Ya kan? Panas udan. Oh, sik, coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah iya nggih. Bukmu wis 48. Ning ngambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau, Nggih. wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kayak Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. marotuaku ya toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas kok rupane ireng ae. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tijak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tak demen ya. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo.
Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Ayo. Tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik Hujan rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, Muga-muga kathah rejekine. Allahumma Amin. ayo. Ya Bir. Ayo ya ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Brigita Ciloko ayo. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing koclok loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop bae ora. Ayo. Tunggone karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Brigita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum peksoden. Jadi ndak ini. Jadi. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini nanti terusannya nih loh. Warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Mingga? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya. Isto, Pak, iki parian loh jadi. Saya ayo yudahe ngetap ae ayo. Ayo yudahe bayangne winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne bunga tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Tapi Oh. topa akhirnya. ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to Pak. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sak uni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano. Sikil nano nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng.
Ika keselen Mbak ceritane, Ika keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk. Ayo. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mauno. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an it 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000 ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi Iya, diratane. Pak, disyukuri, Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono lho. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung. Nanti Nadyan wadon sarwe swara suling ngetan bali ulon masuk manggamipun tapi
lagu rewel ngene iki lho. Iya. Ngono salah ngene salah rewel ngene salah ngono salah Rewel. nah ngono kuwi Oke. dilingke karo kanca-kanca iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi Nggih. Caksi Lover kuwi ana sing saka Pati malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih ngerti. Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati Rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya renek dagingnya Pak, kasih tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki yo. Iki Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Saking Caksi. tebe Pak niku nggih. Nggih lek Caksi ki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Hah? Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki enek sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Ah, kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho kowe malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Oh, Iya, itu nggih, lagunya siap. PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Di bawahnya mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mambiat mayan. Ambekan entek, Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gending belam kendang terus suleng terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suleng gambang Oh iya. Oke, siap. benang main Pak. Main piye menang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap. Yo. Suarane Oh. gending belam biangan
Aku kon ngopo? Cuma udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi. Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Heeh, ngene iki. Nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihastuti Retnowati. Iki lho delem urup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu, Pak. Wah, ya pegel kabeh aku carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbu koprol. Manut niken pokoke. Ayo. Justice. Justice nih. Gumeliaring. Ayo, Pak. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lah meliaring kula kan ngomong ngono to, Pak. Terus aku? Jenengan nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wes sik, Tang. Gumeliaring. Gumel yaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya Gak wis usah tak rokok lek melo-melo, ngono. wis. Iya. Taman Sari Nusantara. Belang. Woi. Belang. Taman Sari Nusantara. Belang.
tembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Ya. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Pak Waris Sugiono Surabaya Suara
luar biasa nggih. Banyuwangen istirahat sih, Nduk. Wah, habis keringet kaya ngono pisan. Wah. Tak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Si jengkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi lewung? Iki. Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo ngene diaturake nggih. Ya Nang, ya Bir golek dhuwit.